Ada beberapa lagu kok yang terakhir diaturi Caping Gunung ya sayang ya. Mike diambil no, Mike diambil yo. Permintaan masih ada Permata Hati, juga ada Kawin Kontrak. Engko terus Caping Gunung yang terakhir. Yo digoyang kembali bareng bersama Asmara Sri Budaya. Artisnya yang urung ditampilna yo. Ega Rera. Yo. Sini. Ayo. Ini requestnya masih ada Permata Hati, ada apa mau? Kawin Kontrak, juga ada Caping Gunung. Katuran Permata Hati. Oke, yuk langsung diputer bareng bersama Asmara Sri Budaya. Permata Hati, engkau yang terakhir Caping Gunung, Mbak Fitri.
Oke, satu buah permintaan ada permata hati sambung katuran. Ya memenuhi atensi dari tuan rumah sunane wonten Caping Gunung Dijenglengno. Iki tak aturi permintaan saking Mbak Ning, tuan rumah. Fitri. Ya, dirimu Caping Gunung. Sing nyekel mik. Iya Nes, saya Nes sini Nes. Yo. Yo, sik. Aku tak menuruti tuan rumah terlebih dahulu. Sik. Yo. Ya semoga para pradangga, yo nglilir tangi. Ayo nglilir. Enter kabeh gamelane iki lho. Lah iku mah ndak do ngantur kabeh no kok do kok ngisor. Lah iya panjang kok ngantiran iku ora gumun aku to. Jane iki nganggo pempes. Lah piye to? Cilik-cilik kok do ngantiran kabeh lho. Lah ya jane iki pempesan, ben gak do ucul. Lah iya. Wes pempesan. Ya awang kok sik Mas, sabar. Yo Inallah ma sabirin. Tamani pit. Engko nek kabar diaturi ya Mas ya. Engko nek kober. Yo engko sing terakhir Mbak Fitri. Yo wis kawin kontrak bonus. Yo. Sik ya sabar. Alah biasanya umumnya kawin kontrak iku kawin sik apa kontrak sik. Ya. Ya semoga yo tangi. Sing ndi iki? Iya. Sing tangi. Karek. Ya wes ben dititik isik. Sudah. Saben bengi. Yo maju. Maju kabeh ben ketok ayune. Lali aku. Yo. Nyawa. Yo posisi. Kok ngono menceng kabeh iki. Menceng. Yo menceng. Yo bola sing dhuwur. Dia. Ma iki sing tengah dora mumbul takon mumbul dhewe lho. Balen. Yen memaca karo janur agone Kita kok ngene kabeh. Jatuh sarune. Piye ta? Ngomong ora kok tangan dicetak. Lah aku nganggo seporot tok. Bokonge Rima sing ndi? Ayo Rim, bokonge kok ngarep Rim. Pacita sarwi
kaya kadroan to. Lah iya. Pokoke jogemen CS iku serba bisa. Tung tayupan iso, ketoprak iso, kerawitan iso, kadroh ya iso. Lah iya. Rem iki iso. Iki lho. Iso. Aku raiku ku gila wis soteng ae. Panas udan panas. Ayo udan. Tak kira panas diudani. Weh, saiki. Lawak. Ayo udan. Awak yo. Awak tahu. Ngene dagelan iku. Iya. Aling-aling. Cepi gunung. Iya, tunggale ndek mah kurang siji ra digenepi. Iya. Cak kuwi sing ngajak. Ala kok gak digenepi sisa. Sapa Mas kan bareng Rima. Oh iya Rima, ayo. Ayo. Pia. Yo. Ayo Mas. Anu auratnya ditaleni. Gak usah. Saiki salto 50.000 ya. Kayang 500. Repe sali. Nek. Yo, ndi Mang? Fitri iki lho. Bocah urang. Yo, barongane kali tengah. Barengan kali tengah rancane cok. Biak. Yo. Kita jogemen. Ayo. Barongane kali tengah. Yo. Ayo iki loro. Lah ayo tokno. Yo. Hai. Oh ya.
Ya. Ya. Sudah ya. Sudah ya. Sampun. Adik bar kabeh gak boleh polayang. Nggih. Cah cilik rek kabeh. Kabeh kolore bapak iku lho. Piye? Iki ape nondi? Kowe ape nondi? Lho arep nondi? Tak obong arjenem lho. Kang Arjen rek ning kene mbok menyeti sapa Lin? Tak obong kendangem lho. Trai Ibu Budi ki mbok piye kok? Ibu Budi. Ngono ku nek sunat kala-kala nanggap toprak asmara Sri Budaya. Heeh. Nonton ra gelem nanggap. Lah ya sunat nanggap. Sakmono sunat calake piye nasibe? Kita nek tukang amin beri. Cak iki piye lah jane? Ya Allah. Kemana gak dedek klitik kan Mbak? Anak 2.000. Kayak ikan nyanyi tapi aku tak mau bila cintaku di madu. Ayo nyanyi. Ulangkan saja aku ke rumah orang tuh. Lah kok malah aku sing ngamen. Bedek pinter ya wes iki bagi loro ya. Ya wes. Yuk dilanjut. Ya dek wah. Nadian wadon sarta sarane bos gedang raja dasar bagus terprasetyo kowe wae sapa diombeni setan. Ombeni CTM. Syukur. Syukur bisa nyang.
aku tak mau bilacin. Astagfirullahaladzim. Kampret, sapa kampret? Kampret piye lah. Sapa to jenenge Mang? Empret. Wes, syukur bisa nyawang gunung bisa dadi rene ora ojo keseli to. Aku wis kesel. Aku ya wis kesel iki. Aku wis kesel. Iya, aku lah ya wis kesel iki. Iya nek ngono aku ya wis kesel yo. Iya. Lah ya kesel yo. Oke. Kita kesel yo. Heeh, niki sampun apa sampun? Nek sampun nggih sampun. Ojik terus. Iki jam piro? Sampun, Bu. Pun. Sampun. Makan nggih. Heeh, sampun, mangke dilanjut wonten dagelan. Iya, Bu, ayo, Bu. Rene, Bu,